jaman semono nguntara nadi makmur sentosa pasare kondang ing seantero dalan-dalane pepak nyukupi warga bakule sume sing tuku padha lega iki oleh-oleh khas asline panganan brem produksi Nguntara Nadi rasane legi tur ngani ono maneh rengginang seko ketan rasane gurih tenan ojo lali tope kripike murah lan renyah sing istimewa kacang metene regane larang nanging ilate goyang rasane nyamleng pancen cemping Nguntara Nadi nyimpen sewu kenangan stasiun betal papan kumpule penumpang ono bakul pegawai uga bocah sekolah tujuane siji arep numpak sepur beberekungan budal ning kutha Wonogiri lan Solo jajal riel penumpang sikut-sikutan merdoro nanging kabeh padha muji syukur mring Gusti urip akur slamet tekan tujuan suarane sepur nyempri tengere wis arep budal Nguntara Nadi ning ati